lil ghadab utawi iki iku nerangake sebab-sebab al-muhayyijati kang bisa ngobah-ngobahake, kang bisa gerakake, yang menjadi pemicu lil ghadabi marang muring-muring, faktor-faktor pemicu kemarahan. Qad arafta temen wis ngerti sapa sira anna ilaja kulli illatin ing sak temene nambani saben penyakit iku hasmu madadiha, iku buntoni menahan materine kulli illatin wa izalatu asbabiha lan ngilangake sebab-sebabe kulli illatin fala buddha mangko wajib apa mimarifati asbabil ghadabi apa ngerteni sebab-sebabe muring-muring. Faqad qala teman ngendika sapa Yahya Nabi Isa, Yahya li Isa, Nabi Yahya li Isa marang Nabi Isa alaihi wassalam, ayu syai'in utawi indine suwiji-wiji indine perkara iku asyaddu luweh abot. Kala jawab sapa Isa, ghadabullah la iku bendune utawa muring-muringe Gusti Allah. Kala takon sapa Yahya, sama mongko utawi apa iku yuqribu bisa marekake apa ma min ghadabillahi saking bendune Allah. Kala jawab sapa Isa, antal gobaya iku yen to muring-muring sapa sira. Kala takon sapa Yahya, fama mongko utawi apa yukti iku bisa ngetokake, bisa ngedengake apa ma'al ghadaba ing muring-muring. Wa malan utawi apa yumbitu iku bisa nukulake apa mahu ing ghadab. Kala jawab sapa Isa, al-kibru ya iku gumedhe, wal fakhrulan sombong, wa ta'azzuzulan umaluhur merasa mulia, wal hamiyatu yan panas baran itu panas baran itu ini egois. Wal asbabu tay sebab-sebab al muhayyijatu kang bisa ngobahake gerakake lil ghadabi maring muring-muring hiya asbab iku azzahu iku gumedhe, wal ujbulan ujub, wal mizahulan guyonan, wal hazlulan tegese guyonan, wal hazulan qala rahmat ta'ala lan tegese guyonan, wa ta'iru tapi nanti detail-detailnya nanti diterangkan, wal tadjiru lan nyacat mencela, wal mumaratu lan poropatu, wal mudhajatu lan nentang, wal ghadru lan bujuk nipu, wasyiddatul hirsi lan bangete ambisi, bagete bronto ala fudulil mali ing atase leluwian bondo, wal jahilan pangkat, wahia utawi zahwu ila akhirihi bi ajma'iha kelawan sekabiane zahwu iku akhlakun pira-pira budi pekerti radiatun kang rendah, madmumatun kang tercela, kang ino diwodo syar'an ing dalam cara syar'i dalam syariate. Wala kholasolan ora ana selamat iku maujud minal ghadabi saking muring-muring ma'abako ihadil asbabi sertane tetepe ikilah sebab-sebab. Fala buddha mongko wajib apa min izalati hadhil asbab apa ngilangake ikilah sebab-sebab biadadiha kelawan pira-pira lelawanane asbab. Wes kita mulai bahas faktor-faktor pemicu amarah. Amarah kemarin sudah dijelaskan apa hakikatnya. Sudah dijelaskan apakah amarah itu bisa dihilangkan. Bisa. Sederhana. Supaya orang tidak marah, maka janganlah mencintai dan jangan membenci.
maka engkau tidak akan punya amarah. Selama orang masih mencintai atau membenci, maka amarah akan muncul, yaitu ketika yang dicinta tiada dan yang dibenci ada, maka niscaya amarah itu ada. Ngono, tulis itu, bisa update status. Janganlah mencinta dan jangan membenci. Jika engkau niscaya janganlah mencinta dan jangan membenci, niscaya engkau takkan pernah marah. Gitu. Karena jika yang kau cinta tiada dan yang kau benci ada, niscaya engkau marah. Oh no. Iku dipadatna lagi kok. Iku dong diedit iku. Sudah. Nah, jadi secara garis besar amarah itu tercela. Tentu saja amarah tercela itu yang tidak ada alasannya, ya kemarin sudah dibagi ada 3 level itu. Cara menghilangkan, jangan mencintai sesuatu, jangan membenci sesuatu, karena kalau yang kita cintai itu terancam hilang, kita marah. Yang kita benci kok muncul, kita pasti marah. Makalah jangan mencinta, jangan membenci. Nah, sekarang lebih detail lagi, pemicu kemarahan itu apa? Jadi saat mana marah itu akan muncul? Tuh. Begini, untuk mengobati satu penyakit itu ya dihilangkan faktor pemicunya, gitu, supaya tidak terkena COVID ya divaksin, karena supaya kita tidak terkena virus apa itu, di meningitis, virus meningitis itu, supaya tidak marah ya pemicu amarah dihilangkan supaya nanti tidak muncul kemarahan. Nabi Yahya bertanya Nabi Isa, ini keponakan ya, apa nih Nabi Yahya namanya, pokoknya lebih senior Nabi Isa. Nabi Yahya itu ponaan, asisten lah itu. Bertanya kepada Nabi Isa, sama-sama Nabi, sama-sama disebut dalam Al-Quran. Oleh karena itu masuk dalam 25 Nabi yang harus diimani sebagai Nabi. Maksudnya diimani sebagai Nabi itu begini, Nabi Yahya itu Nabi bukan, harus dijawab iya. Gitu. Kalau dijawab tidak, kafir. Karena namanya tertulis di Al-Quran 25 Nabi itu. Alasannya itu. Nabi di luar yang disebutkan di Al-Quran berarti di luar 25 itu. Kalau ditanyakan kesampaian, Nabi siapa misalnya? Nabi Dzulqarnain misalnya. Tuh. Nabi tidak. Itu khilaf ya. Di Quran aja sih. Nah, yang lain saja. Nabi Samuel, misalnya itu. Nabi bukan. Mbah ya gak ngerti. Ya gak apa-apa. Ora nabi gak apa-apa. Tapi kalau sudah termaktub dalam Al-Quran maka 25 masuk 25 nabi itu. Lah Nabi Yahya bertanya Nabi Isa, apa hal yang paling berat dialami manusia? Ya kalau dimarahi sama Allah. Dan terus yang bisa membuat Allah marah itu apa? Ya kalau kamu suka marah. Kenapa? Apa yang bisa memicu Allah marah? Ya kamu marah. Itu akan membuat Allah marah. Lah pemicunya apa orang kok marah itu? Dijawab sama Nabi Isa, ya ada kibir, ada sombong, ada bangga, ada egois gitu. Nah itu dialog antara Nabi Isa dan Nabi Yahya. Kemudian Imam Ghazali menyimpulkan pemicu kemarahan itu ada sombong, ujub, ada bergurau, ada bercanda, ada mencela, ada berdebat, ada menentang, ada mengkhianati, membujuk, ada ambisi kepada harta, ambisi kepada jabatan. Semua ini akhlak tercela menurut syariat.
Dan orang tidak akan menghilangkan amarah, tidak bisa tidak marah, maksudnya mesti marah, mesti pemarah selama pemicu atau sebab-sebab ini tadi masih ada. Kalau ijeh punya rasa takabur, maka dipastikan masih pemarah. Kalau punya ujub, memarah. Apalagi ambisi pada dunia, pemarah. Karena apa? Ketika ambisinya digagalkan orang lain, marah dia. Nah, oleh karena itu, untuk menghilangkan bagaimana marah supaya tidak ada, ya sebab-sebabnya dihilangkan. Lah sebab-sebab ini hilangnya dengan apa? Ya dilawan sama antivirusnya. Jadi dilawan dengan antivirus, dengan karakter-karakter yang melawan karakter-karakter tercela itu tadi. Jadi ada virus, ya dikenai antivirus. Ada bakteri, ya antibakteri. Pokoknya yang anti-anti itulah itu. Terus detail-detail nama bagaimana nanti? Fayam bagi mongko patut apa antumita yen to mateake mematikan sapa sira azahwa ing gumedhe bitawadui kelawan tawadu andap asor rendah hati wanuwi talan mateni sapa sira al ujba ing ujub bimakrifatika kelawan ngertine sira binafsika ing awak sira kama kaya katerangan sayati kang bakal teka bayanu apa penjelasane mahfi kitabil kibri ing dalam kitab nerangake gumedhe wal ujbi lan ujub wa tuzila lan ngilangake sira al fakhra ing sombong bi annaka kelawan sak temene sira iku min jinsi abdika iku saking jenise budak sira idina sukrana utawi sak temene menungso yajma'u iku gabungake menghimpun hum ing nas fil intisabi ing dalam nasabe apa sapa abun bapak wahidun kang padha yaiku Nabi Adam wa inna ma ikhtalafu angin pastine beda-beda sapa nas fil fadli ing dalam keutamaane astatan kelawan perenca-perenca kelawan perenca-perenca maksudnya berdasarkan latar belakang masing-masing. Fabanu Adama mongko utawi anak putu Adam iku jinsun tetep rupa jenis wahidun kang siji wa innamal fakhru anapun utawi kebanggaan iku bil fadli kelawan pira-pira kemuk sifat mulya wal fakhru utawi bangga wal ujbulan ujub wal kibru lan gumedhe iku akbarur radaili iku paling gedene sifat-sifat ino wahia utawi fakhr ujub lan kiber iku asluha dadi pokoke dadi oyote rodhail warok suhalan dadi sirae utawa pangkale rodhail faida lam takhlu mongko lamrika ora sepi sapa sira anhel saking fakhru ujub lan kiber fala fadla mongko ora ana keutamaan iku maujud laka kedue sira utama ala ghairika ngalahake ngatasé seliyane sira falima mangka krana apa tafakhiru sombong sapa sira wa anta hale utawi sira iku min jinsi abdika saking jenise budak sira min haitsul binyati saking arah bentuke wan nasabilan nasabe wal a'dha ilan gata-gata badan adh-dhahirati kang dhahir wal batinati lan kang batin wa amal mizahu anapun utawi pernesan itu guyonan tapi dengan guyon dengan berbagai bentuk melalui sikap, perbuatan atau ucapan lebih luas mananya dibanding hazlu fatuzilu mangko ngilangake sapa sirahu ing mizah bitasyaguli kelawan sibuk mizah itu iseng lah ya iseng
bitawadil muhi tasyaguli kelawan sibuk bil muhimmati kelan perkara-perkara kang wigati kang penting adiniati kang bangsa agama allati tastau ibu kang bisa ngentekake ngeratani maksude ngentekake apa ya muhimmat al umra ing umur wa tafdulu lan dadi mulya sira anhu saking mizah ida arafta nalika weruh sapa sira dalika ing mengkono tuziluhu wa ammal hasluanapun utawi guyon nganggo ucapan bersendau gurau iku fatuzilu mongko ngilangake sapa sirahu ing hazl bil jiddi kelawan temenanan sungguh-sungguh fitola bil fadhaili ing dalem numreh fadilah utawa keutamaan wal akhlaqi lan budi pekerti al hasanati kang bagus walau milan ilmu adiniyati kang bangsa agama allati tuballighu kang bisa numengkaake apa ulum ka ing sira ila sa'adatil akhirati maring bahagia akhirat maring bejo ing akhirat Mamal hazwan apun utawi hazu kocoh-kocohan maksudnya ya apa istilahnya ngino iku fatuzilu mongko bisa ngilangake sapa sira hu ing hazu bitakarrumi kelawan ngrasa mulya an ida innasi saking larakake menungso wa bisyanatin nafsi lan kelawan huzu itu geguyu maksudnya geguyu itu meremehkan orang lain ya geguyu an wa bisyanatin nafsi lan kelawan ngreksa utawa njaga awak an al yustahza'a saking yen to digeguyu sapa bikasira wa amat ta'yiru anapun utawi nyacat iku fal hidru mongko iku menghindari ngadoh anil qauli saking ngucapan al qabih kang Allah sianatan nafsi krana ngreksa utawa melindungi diri an murril jawabi saking paite jawaban wa amma syiddatul hirsi anapun utawi bangete bronto ambisi ala mazayal aisy ngatasé turahan-turahane utawa leluyane penguripan pengupa jiwa fatuzalu mongko bisa diilangake apa syiddatul hirsi bil qanaati kelawan qanaah utawa nrimo biqadri darurati kelawan kadar darurat kadar kang mesti tak terhindar primer tolaban krana numrih Laizil istighna imaring mulyane ora butuh watarafuan lan dadi mulya andilil hajati saking inane butuh wa kullu khuluqin utawi saben budi pekerti min hadhil akhlaqi saking iki pira-pira budi wa sifatin lan saben sifat min hadhihi sifati saking iki pira-pira sifat iku yaftakiru butuh apa kullu khuluqin fi ilajihi ing dalem ngobati kullu khuluqin ila riyadatin maring didik nafsu wa tahammuli masyaqqatin lan betahake masyaqqah betahake rasa payah wis marah itu akan selalu ada jika pemicu-pemicunya, sebab-sebabnya masih ada. Oleh karena itu supaya amarah tiada, maka pemicunya ya dihilangkan. Lah cara menghilangkan ya dengan melawan sifat dari sebab-sebab itu. Kali diobati sesuai gejala yang timbul, kata Pak Dokter. Jadi misalnya orang sakit perut, ya jangan dikasih obat panu. Sakit gudik, ya kowe lara
nggih lara. Kono ndang mlebu rumah sakit lara apa? Budiken. Itu berarti tidak diobati sesuai gejala yang timbul. Oleh karena itu, Imam Ghazali juga dulu dalam mengobati penyakit hati membuat ilustrasi penyakit badan itu. Termasuk antara lain misalnya bahwa penyakit hati itu punya bobot, punya tingkat yang beda-beda, level yang beda, stadiumnya beda-beda. Sebagaimana penyakit badan juga stadiumnya beda-beda. Nah, beda lagi, beda orang. Pasien penyakit fisik itu mengobatinya kan ditakoi. Ini pasien, ada pasien sakit ditanya umurnya berapa gitu. Ngasih obatnya beda. Nek cah cilik dikasih Bodrexin, nek bapaknya dikasih Bodrex. Ora kuwale, pakane dikai Bodrexin, wah tuku mut-mutan. Anake dikai Bodrex, wah gledak. Itu salah apa? Salah orang gitu ya, obatnya benar itu. Nah, ada tingkat stadium penyakitnya, ada orang juga pasien, tingkat pasiennya, usia pasien dan lain-lain. Imam Ghazali membuat penyakit hati yang macam-macam itu juga menggunakan prinsip-prinsip pengobatan di dunia medis kedokteran. Nah, begitu juga pemicu amarah, macam-macam cara menghilangkan pemicu, ya dilawan dengan lawannya itu. Kalau kita sombong dengan tawadhu, biasakan tawadhu. Kalau kita ujub itu punya kebanggaan diri, ya nanti ya harus mengetahui diri sendiri itu seperti apa, ya nanti akan dicerahkan lebih detail lagi. Ada bangga sombong kepada orang lain, caranya bagaimana? Ya menyadari bahwa kita itu, sampean itu sama dengan budak sampean. Semua manusia itu sama, bapaknya sama Nabi Adam. Yang membuat beda itu karena kemuliaan akhlak. Jadi yang tiga ini khusus fakhr, ujub, kibr, itu induknya sifat tercela, nanti dibahas lebih khusus. Sekarang suka iseng, mizah. Bagaimana cara menghilangkannya? Ya dengan mencari kesibukan hal-hal penting dalam urusan agama, sehingga umur kita habis untuk ngurusi hal penting. Tidak punya kesempatan waktu kita untuk ngurus hal yang iseng. Penting prinsip ini bagi siapapun, saya juga. Jadi kamu itu pasti iseng. Orang yang iseng itu karena memang tidak punya kesibukan yang lebih serius. Coba kalau dia punya anak nongkrong di pinggir jalan, nongkrong itu penganggur-nganggur. Soalnya memang nggak punya kesibukan, nggak punya pekerjaan. Coba kalau dia punya pekerjaan, siang bekerja, malam sudah capek istirahat, tidur, besok pagi berangkat kerja lagi, nggak sempat nongkrong. Nah, dia sempat nongkrong karena apa? Belum capek. Oleh karena itu capekkan diri kita dengan hal-hal yang penting. Bergurau, suka bergurau. Itu cara menghilangkannya apa? Ya dengan sungguh-sungguh mencari hal-hal yang baik, ilmu agama yang nanti kira-kira bekal untuk akhirat lah. Kok guyon bloko itu ya, ini nanti tidak bisa dijadikan bekal di akhirat. Mencela orang, menganggap menggeguyu, merendah orang lain, cara menghilangkannya ya mikir, kowe nek digeguyu ora jengkel kan gitu. Jangan menertawakan orang lain supaya kamu tidak ditertawakan. Mencela orang lain,
mencela ini dengan takyir, dengan ucapan. Jangan biasakan bicara buruk, karena bicara buruk itu akan memancing orang bicara buruk kepada kita. Sudah percaya atau tidak percaya, sampean itu mesti coba kita raba ingatan kita. Nyenggon kelilingmu ana wong sopan sekali, ngomongnya halus sekali, dan terkenal dengan karakter itu. Maka di lingkungan orang itu ketika komunikasi dengan dia, itu pasti ngikuti. Kepada siapapun sampean kok ngomong boso, mesti siapapun akan ngomong boso kromo kepada sampean. Itu. Kowe kok walu sopan, kowe ya wong walu sopan itu. Itu. Lah, kowe kok misuwi, kowe ya dibisuwi wong. Kowe kok ngomong saru, ya wong ngomong saru ing kowe. Itu namanya apa? Al-huz'u tadi itu. Meremehkan orang, mencela orang, takyir ya. Sekarang ambisi pada dunia. Bagaimana cara menghilangkan ambisi? Qanaah, mudah mau menerima apa adanya dengan qadri darurah, dengan kebutuhan yang primer saja yang tak terhindarkan. Kenapa? Dengan merasa cukup dengan yang dimiliki itu kita pede. Kita pede tidak membutuhkan orang lain. Sudahlah, pokoknya kalau kalian masih merasa memerlukan orang lain, mesti gak pede. Meskipun yang dimiliki sudah banyak, tidak punya izul istighna, apa ya, kemuliaan, merasa mulia karena tidak butuh orang lain. Lah namanya orang butuh orang lain itu pasti merasa hina. Contoh, kamu arep utang lah gitu. Kowe utang kadek ora pati dipercaya, ora pati akrab sing arep sing jali utang iku ya. Gak pati akrab. Kok ngomongnya minder ngalore salah tingkah bareng. Sandal kuale ngomongnya blepotan, wah ngopiye wis ngene. Kali kita butuh lain waktu pas nyaur utang. Engko yo ora ana salah tingkah wong kowe gak butuh. Jadi psikologi orang hutang dengan melunasi hutang itu sangat sebalik. Karena hutang dia merasa butuh, psikologinya minder. Tapi kalau pas nyaur hutang pede. Tapi pede itu nanti akan berkurang jika melunasi hutang untuk rencana supaya bisa utang lagi. Isenggene opini utang iki ya. Eleng iki. Iya re, aku tak lunasi supaya sesuk iso diutangi maneh. Iki ora pati pede. Soalnya merasa membutuhkan itu. Lah, akhlak-akhlak tercela, sifat-sifat tercela seperti tersebut di atas itu, cara mengatasinya, mengobatinya butuh riyadhah. Butuh menempa mental kita, tidak bisa sekaligus. Dan jangan lupa ada tahammulu masyaqqah, yaitu menahan derita. Menahan derita. Maksudnya menahan derita itu apa? Menahan derita tidak sombong. Kan kita kamu rumongso bisa mengalahkan orang sekelilingnya. Wah, debat menang terus. Tukaran yo menang terus. Keri-keri gak ono sing ngelem. Kan gondokan itu. Malah biasa wae. Yo gak ono sing nyalami bareng. Itu. Nah, itu perasaan kita itu pedih, masyaqqah. Saya ini sudah jerih payah mengalahkan, berusaha supaya mendapatkan prestasi seperti ini, keri-keri tidak dihargai orang. Itu pedih rasanya. Nah, mengatasi termasuk riyadhah itu ya siap menjalani kepedihan seperti itu.
wa hasilu riyadhatiha utawi hasile riyadhah utawa didik hadhihi sifat iku yarji bali apa hasilu riyadhatiha ila ma'rifati wa iliha maring ngerteni bahaya-bahayane hadhihi sifat li targoba supaya seneng apa an-nafsu li targoba supaya gedeng apa an-nafsu nafsu ati anha saking sifat watan firulan layu apa nafsu an kubiha saking alane sifat sumal muadzabatu keri-keri ngulinakake ala mubasyarati abdadiha ing atase nandani lawan-lawane hadhihi sifat mudatan ing dalem mangsa madidatan kang suwe hatta tasira sehingga dadi apa addaduha bil adati kelawan kebiasaan dadi iku maklufatan dikulinakake haniatan tur kepenak ala nafsi ing atase ati faidan mahat mongko nalikane wis lebur apa hadhihi sifat anin nafsi saking ati fakot zakat mongko temen wis bersih apa nafsu wa tatahharat lan suci apa nafsu an hadhihi roda ini saking ikilah sifat-sifat ino wa takhallasat lan bersih apa ya nafas aidan halimaneh anil ghadabi saking muring-muring alladzi yatawalladu kang muncul apa ya ghadab minha saking hadhir radail wa min asyadil bawaiti wis dia bimarati aman terus saja wa min asyadil bawaiti lan niku setengah saking paling kuate perkara kang dorong pemicu paling potensial asyadul bawais al-ghadabi ing atase muring-muring inda aktsaril juhali ing dalem munggu ya akeh wong bodho tasmiyatuhum iku oleh ngarani oleh nyebut aktsarul juhal al-ghadaba ing muring-muring diarani syajaatan ing kendel warajuliyatan lan sifat lanang perkasa maco wa izzatan nafsin lan kehormatan diri wa kibara himatin lan gedene cita-cita wa talqibuhu lan ngarani ghadab njuluki nglakopi ghadab bil alqabi kelawan lakopan utawa julukan al mahmudati kang dipuji gobawatan krana kumprung wajah lan krana bodho hatta tamila sehingga condong utawa simpati an-nafsu apa ati ilahi marang ghadab wa tastahsinu lan ngarani bagus apa nafsu ing ghadab waqat yata'akadulan kadang dadi kuat kokoh apa dalika mengkono mailun nafsi tamilun nafsu bihikayati syiddatil ghadabi kelawan cerita bangete muring-muring cerita mau anil akabiri saking para penggede fi ma'radil madhi ing dalem jelasake muji bisa jaati kelawan kendel wan nufusu utai pira-pira ati ma'ilatun iku condong ila tasyabbuhi maring nyerupane bil akabiri kelawan para penggede fayahiju mongko dadi obah apa al-ghadhabu muring-muring ilal qalbi maring ati bisa babihi kelawan sebab tasyabbuh wa tasmiyatu hada utawi ngarane iki ghadhab diarani izzatan nafsin ing kehormatan diri wa syaja'atan lan ing kendel iku jahlun bodho bal huwa balik utawi tasmiyatu hada iku marad bal huwa balik utawi ghadab iku maradu qalbin penyakit ati wa nuksanu aklin lan sudane akal wa huwa utawi ya ghadab lidu fin nafsi iku krana lemahe ati wa nuksani halan kurange nafsu wa ayatun
wa ayatu annahu utawi bukti sak temene utawi tondo sak temene ghadab lidu fin nafsi iku krana lemai ati iku annal marido sak temene wong kang lara asro'a ik asro'u kulih cepet apane ghadaban muring-muringe minasohi katimbang wong waras wal mar'atalan sak temene wong wadon iku asro'u luwih cepet apane ghadaban muring-muringe minarajuli katimbang wong lanang wasobiyalan sak temene bocah cilik iku asra'u luwih cepet apane ghadaban muring-muringe minarajuli katimbang wong lanang al-kabiri kang dewasa wasyaikha lan sak temene wong tuwa al-dhaifa kang lemah iku asra'u luwih cepet apane ghadaban muring-muringe minal kahli tinimbang wong setengah tuwa wadul khuluqil sayyi utawi wong kang duweni budi pekerti asayyi kang Allah warada ililan pira-pira sifat ino alqabihati kang Allah iku asra'u luwih cepet apane ghadaban muring-muringe min sahibil fadhaili katimbang wong kang duweni pira-pira kamulyan farradilu mongko utawi wong kang ino yang dobo iku muring-muring sapa radil bi syahwati krana syahwati radil ida fatat nalikane kelangan hu ing fadil apa al-luqmatu puluhan siji wali bukhlihi lan krana bakhile si radil ida fatat nalikane kelangan terlewat hu ing radil apa al-habbatu wiji siji hatta innahu sadina sak temene radil iku yaudubu muring-muring sapa radil ala ahlihi ngatasi bojone radil wa waladi lan anake radil wa ashabihi lan kanca-kancane radil wis balil qawiyuman hasilu riyadhah. Jadi pemicu amarah itu sifat-sifat tercela tadi, ada sombong, ada ujub, ada fakhr bangga, ada ambisi pada dunia, ada suka mencela, ada suka melawan. Itu karakter-karakter itu menjadi pemicu amarah. Ya. Bagaimana mengatasinya? Menurut Imam Ghazali, ya, dicari pemicu-pemicu tadi, karakter-karakter tadi itu celahnya, aibnya, salahnya itu di mana? Negatifnya di mana sifat-sifat itu? Ya. Supaya apa? Kalau tahu sifat kiber, fakhr, terus ambisi, terus suka menghina, suka mencela itu tercela, supaya kita tahu itu tercela. Ya. Kita cari sisi-sisi negatifnya. Nah, kalau sudah tahu, ya, kemudian kita hindari setelah sadar. Pokoknya Imam Ghazali itu harus didasari, harus selalu dua pendekatan, al ilmu wal amal. Harus tahu dulu, sadar ini negatif karakter-karakter ini. Kalau sudah tahu, kemudian bisa dengan sadar melaksanakan hal lawan atau kebalikan dari karakter-karakter tadi. Jadi yang asalnya takabur jadi tawadhu, yang asalnya hirsu ala ambisi dunia jadi qanaah, yang asalnya misalnya suka bergurau jadi suka isem, jadi suka hal-hal yang bermanfaat. Ini karena diawali dengan kesadaran, terus kemudian karena sadar terus melakukan lawan-lawannya yang positif. Dan jangan lupa melaksanakan karakter yang positif itu muddatan madidah, dalam waktu yang panjang. Sehingga kalau sudah sangat panjang nanti akan menjadi kebiasaan, dan kalau sudah kebiasaan itu mengalir begitu saja. Jadi menjadi melekat, malakatun rosikhotun
fil nafsi, akan melekat dalam diri kita. Bawaannya akhirnya apa? Karena sudah tawaduk, dia apa-apakan ya tawaduk. Nah, kalau sudah melekat karakter-karakter positif ini, otomatis amarah tidak akan muncul. Karena pemicunya sudah bersih. Gitu ya. Pemicunya jadi takabur, fakhr, hirsu, alam itu sudah tidak ada. Ya tidak marah dia. Mbok paitu, mbok cemooh, ya marah. Gitu. Hartanya, kelebihan hartanya kamu serabut, ya tidak marah. Tuh. Karena sudah menjadi karakter, karakternya sudah menyatu. Zakat nafsu hatinya sudah bersih dan sudah suci, maka amarah tidak muncul. Satu. Sekarang yang lain, yang memperparah orang mudah jadi pemarah itu apa? Ya, faktor pemicu amarah yang paling banyak di kalangan orang awam itu apa? Yakni mempolitisasi. Politisasi apa? Mempolitisasi amarah, pencitraan lah. Amarah dianggap sebagai syaja'ah, rojuliyah, izzatun nafsi. Sampean dinyek, iya, wah coro aku uang ya dinyek, wah tersinggung, harga diri. Pemarah itu, amarah kemudian diistilahkan dengan harga diri. Kowe dilokno, orang ngamuk, berarti penakut. Wah, akhirnya marah diistilahkan dengan pemberani. Gitu. Piye? Diserobot kancanem dhewe. Lah iki undangane wis entuk. Kowe meneng ae. Wah, iku racah lanang, cara aku tak obrak-abrik iku. Panggunge tak obrak-abrik. Terope teratake tak robono. Cara cah lanang iku cah lanang tenan itu. Jadi marah itu kemudian istilahnya dikamuflase, dicitrakan sebagai harga diri, dicitrakan sebagai keberanian, pemberani, dan sifat laki-laki, kegagahan. Jadi aku mau, kowe ingat dikono gak ngamuk kowe. Wah, yo ora cah lanang kowe. Cah lanang yo tuh. Jadi diolok-olok seperti itu. Orang awam biasanya begitu. Dua, yang ketiga. Apalagi marahnya ini terus disampaikan dalam melalui kisah-kisah orang-orang besar. Wah, wonge iku lho, wah presiden ngamuk kok misalnya. Pak Bupati ngamuk gara-gara itu. Ya aja tersinggung, cara aku dadi dhek ya tersinggung. Artinya apa? Marah yang dilampiaskan, marah yang dilampiaskan seperti itu dipuji-puji. Ya bener aja ngamuk aja itu dipuji-puji. Akhirnya orang awam melihat marah ini bukan perilaku yang tercela, tidak. Ya kerasa, kita tahulah di lingkungan kita itu ya seperti itu memang di lingkungan kita orang awam. Awake dhewe juga begitu, mungkin itu bagian dari orang awam. Tuh yang kedua. Yang ketiga, sebetulnya marah itu penyakit hati. Dari mana penyebabnya? Pemicunya tadi ya. Tapi ada penyebabnya. Beda ya, pemicu itu berarti kalau pemicunya tidak ada berarti tidak munculnya. Tapi ada sebab yang mendasari, lebih dari itu. Jadi pemicu itu kan hanya meledakkan. Tapi faktor utama yang terpendam itu ada. Jadi misalnya gawe
bom, ya aja bom, nggih mercon. Itu kan bubuk merconnya, itu kan sebabnya. Sumbu itu hanya pemicunya, gitu. Lah kowe ndelok pemicu apa ndelok? Pemicu nek ra ana bubuk ya ora mercone ra meledak gitu. Nah, sekarang apa yang mendasari faktor kenapa orang pemarah sehingga dipicu sedikit jadi memarah? Itu karena nuksonul akli, mentalnya rendah. Nuksonu aklin, buktinya apa? Akal sehatnya minim. Buktinya apa? Ini, orang sakit itu lebih mudah marah daripada orang sehat. Jadi kowe ngene ku pas lara, kancanem gojek ning kamar, yo gua malah kadang ndak. Ora ngerti ana wong lara. Padahal nek waras kabeh kowe iku paling rame ya kowe. Barang kowe itu. Karena apa? Akalnya berkurang. Kesadarannya berkurang. Perempuan lebih mudah pemarah daripada laki-laki. Jual lanang kabeh iki. Ora apa-apa kowe lagi wong lanang misale ya pohon ya. Pelem, kita punya pohon mangga di depan rumah. Kok dicolong dipeneki anake tangga cilik juga siji ngono. Wong wedok ada ngamuk-ngamuk. Ngono. Wong lanang kan ngejarno. Malah kadang-kadang ya musik-musik ana ibune kuwi. Malah jadi kerja sama, mana memfasilitasi. Kowe nek ra ana bojoku, bojo saiki malah ngono. Perempuan mudah cepat marah dibanding laki-laki. Anak kecil lebih cepat marah dibanding laki-laki dewasa. Orang yang tua bangka, tua sekali, lebih mudah marah daripada orang yang masih setengah tua. Orang yang akhlaknya rendah itu lebih mudah marah dibanding akhlaknya mulia. Ini yang terakhir, yang mau gak? Hati penting yang ini. Jadi makanya Rasulullah itu bukan pemarah. Tidak mudah memancing beliau marah, itu tidak mudah. Karena apa? Beliau sempurna akal hadati. Tapi musuh-musuhnya karena akhlaknya tercela, Siti Aid dipicu, marah dia. Tuh. Dan yang memicu kemarahan itu karena orang akhlaknya tercela ya mudah marah. Itu pemicunya tidak harus hal-hal yang berarti. Sepele ngono yo ngamuk gitu ya. Jadi untuk kehilangan sesuap makanan saja marahnya bukan main. Ya. Wabeh wong sak omah diamuk. Goro-goro apa? HP-ne gak ketemu. HP-ne gak ketemu ayat digoleki wayah butuh gak wong sak omah diwamuk kabeh. Itu menunjukkan akhlaknya tercela. Ya. Jadi wong kok ngamukan itu gampang adidanane artinya. Orang yang temperamental ya begitu gitu. Yes. Untuk harus sepele. Makanya ketika umat manusia belum punya peradaban, itu antar suku terjadi perang hanya karena perkara sepele. Cah tawur nonton dangdut gampang tawur itu hanya karena senggolan saja. Padahal malah ora senggolan, dilirik tok ngono. Lah apa lirik-lirik nantang yo. Tawur itu. Terus ngedrop sak truk antar desa. Tawur antar desa. Akhirnya dipalang desane. Dibualang desane ora peduli wong ora melu terlibat tetep gak tok kowe terus emosional seperti itu. Nah, itu menunjukkan akhlak khuluqis sayyid itu.
Ya sing khuluqul dzul khuluqis sayyi itu asra'u ghadaban min sahibil fadail. Itu. Qala balil qawiyyu balik utawi wong kang kuat. Qala rahimallahu taala balil qawiyyu balik utawi wong aran wong kang kuat iku man wong yamliku bang bisa nahan sapa man nafsahu ing nafsune man andal ghadabe ing dalem nalika muring-muring kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa ora ana pasyadidu sapa wong kang kuat iku bisurati kelawan pinter gulat. Inna masyadidu angin pastine utawi wong kang kuat iku alladzi wong yang mliku kang bisa nahan sapa alladzi nafsahu ing nafsune alladzi indal ghadabi ing dalem nalika muring-muring bal yang bagi balik patut adwa ayu alaja yen ta ditambani sapa hadal jahilu ikilah wong kang bodho bi antutla kelawan yen ta diwacaake diceritakake alai ngatasi hadal jahlil apa hikayatu ahlil hilmi apa cerita-ceritane ahline sabar wal afilan ngepura bamalan perkara ustuhsina kang dianggap bagus apa mah minhum saking ahlul hilmi min kadmil ghaidi natane nahan muring-muring. Kaina dzalika krana sak temene mengkono hikayat iku mangkulun iso dinukil iso diriwayatake anil anbiya saking para nabi wal auliya ilan para wali wal hukama ilan para ahli hikmah para bijak wal ulama ilan para ulama wa kabiril muluk ilan penggede-gede para raja al fudula ikang mulya-mulya wajidu dzalika utawi lawane mengkono-mengkono hikayat iku mangkulun dinukil diriwayatake anil akrodi saking wong-wong Kurdi wal atraqi lan wong-wong Turki wal jahalati lan wong kang wong bodho wal aghbiya lan wong kang kumprung dungu alladzina ya iku wong akeh la ukula kang ora nakal maujud lahum keduwe alladzina wala fadanan ora ana kautamaan iku maujud fi ing dalem alladzina maksudnya begini. Jadi tadi dinyatakan pemberani. Jadi ada pemahaman awam yang salah. Jadi amarah itu dianggap sebagai keberanian, keperkasaan, kehormatan, harga diri. Tidak, yang namanya orang kuat, orang perkasa, orang gagah itu adalah orang yang bisa menahan amarahnya, orang yang bisa menahan diri ketika marah. Kata Rasulullah, orang kuat itu bukan pegulat. Orang kuat itu orang yang tidak berbuat. Lah, cara lain untuk orang-orang awam ya. Kan tadi kita untuk mengebati supaya tidak marah itu kan diobati dengan kalau takabur tawadhu kan gitu kan, teoritis itu. Tapi tidak mudah mungkin bagi orang awam nerang nongon. Orang awam itu kadang bisa lebih menerima jika diceritakan hikayat-hikayat orang-orang hebat yang rendah hati. Itu. Ya rendah, orang-orang hebat yang bisa menahan amarahnya, padahal dia itu bisa melampiaskan, tapi dia tahan. Dan itu para nabi, ya Rasulullah lah. Rasulullah itu kurang apa nih? Beliau itu setiap hari dicaci maki kalau mau pergi ke Masjidil Haram, kalau sholat di Masjidil Haram itu nih. Di Masjid Madinah ya, di Madinah ini kalau mau dari rumah mau ketemu berjamaah tidak berjamaah rumahnya dempetan dengan masjid ya. Pokoknya setiap keluar dari rumah itu di sudut jalan itu mesti ketemu orang Yahudi buta tua
ketemu mesti misoi Kanjeng Nabi. Oh Muhammad itu rese dan kurang ajar. Nabi dengar setiap hari. Lah yang ngrasani gitu wonge wis Yahudi, halal darahnya. Wis Yahudi, ijih buta, ya, tua. Menawa Nabi gak perlu marah, diketak. Ngono menawa wis mati deh kaget. Ora perlu ditonyo. Kurang apa nih? Dihina orang yang lemah selemah itu. Tapi apa yang dilakukan ketika orang ini jatuh sakit sehingga tidak mencaci maki Nabi, dia tidak di pinggir jalan, dia di rumah, didatangi oleh Kanjeng Nabi, disuapi makan, didulang, Mbah, mpun mak Mbah deh, durung nang, ya, terus dar ge, tak dulang, yo le, gitu. Kowe kok apian men guyu-guyu Kanjeng Nabi, guyu-guyu. Kowe iso ngene iku. Saged iki. Lah isane piye? Iki panganane tak kei racun, Mas. Kanjeng Nabi itu seperti itu. Coba. Ya kowe ora dilokno masih sepantaran, masih sehat, kok tersinggung. Malah kadang-kadang kita dihina, dipojokkan oleh orang yang di atas kita ngamuk. Tuh. Pokoknya untuk orang awam ini kayaknya Imam Ghazali bijaksana lah. Jadi tidak digurui angel-angel. Supaya kowe ra ngamukan, soalnya kowe duwe ana pemicune. Pemicune ya iku takabur. Nek takabur ya ngamukan. Mulanya kowe kudu tawadhu. Ana takabur ya ora mudeng, tawadhu ya ora mudeng. Wis ngene ae, tak critane. Kanjeng Nabi dipisuwi wong Yahudi wuta bedina. Ning nalika wong Yahudi sing iki lara, Kanjeng Nabi tilik malah dulang gawe mangan. Ditakoki kowe sapa? Ya guyu Kanjeng Nabi. Iya jak. Nek musuh kowe ya iso mbok kaya apa mau? Racun. Kisah-kisah ini banyak lah itu yang kita cari orang yang tokoh yang sudah meninggal lah, misalnya Gus Dur itu kurang apa nih? Diunen-uneni. Semua label buruk itu diterapkan ke Gus Dur. Wono yo PKI yo ditemplekno Gus Dur. Yahudi yo ngono. Gus Dur itu agen PKI, agen Yahudi. Agen kapitalis. Lho padahal jenenge Yahudi, kapitalis, PKI iku musuhan. Ditemplekno nek nggone ndek kabeh. Piye jalane? Nek ngawure. Ketika diturunkan jadi presiden, pasukan berani matinya sudah siap. Tapi apa kata beliau? Tidak ada kekuasaan yang layak dibela sampai segitu. Menginspirasi orang lain. Tapi kisah-kisah kerendahan hati, bisa menahan amarah, itu bisa menginspirasi orang lain. Dan kisah-kisah ini abadi. Sampai aku ya critakno ya. Ning leren goleki menawa kangelan goleki iku Mbah Umar iku. Aku wis mati dah ya, kowe sing urip critakno. Mbah Umar iku wah menahan amarah bukan main. Ya, wis sabare diunen-uneni. Contone Mbah, tak luru contone. Malah ngarang. Aja sampai ngarang. Ku ngarang wong liya ternyata Gus Dur lah misalnya. Engko cerita tentang Gus Dure mbok ganti aku. Supaya wong inspirasi. Ning konangan ngapusi tapi konangan. Yo malah orang ngandel. Malah ngamukan, ora trimo aku mbok apusi aku. Qala bayanu ilajil ghadabi ba'da hayajanihi. Bayanu ilajil ghadabi utawi iki iku keterangan ngatasi utawa ngobati muring-muring ba'da hayajanihi ing dalem badane obahe utawa muncule ghadab. Yang tadi kan
preventif. Yang ini apa? Karena mengobati apa? Kuratif. Pokoknya tadi pencegahan, ini pengobatan lah gitu lah. Nah, iku mau cara menghindari amarah. Pemicunya gila. Nek wis kadung ngamuk iki. Mosok dikandani aja ngamukan lho, wis kadung ngamuk kok gitu. Ya tentu saja beda cara mengatasinya. Mau tai perkara karena kang wis nutur kita hu ing ma wa yuma iku hasmun. Iku muntoni limawadil ghadabi maring sumber-sumbere amarah muring-muring. Waqat unlan mutus medhot li asbabihi maring sebab-sebabe ghadab. Hatta la yahija sehingga ora obah apa ghadab. Fa idza jara mongko nalikane wis kadung mlaku apa sababu haijihi sebab obahe ghadab. Fa indahu mongko ing dalem nalikane mengkono jara yajib wajib apa atasabbutu apa nglereh-nglereh. Nglereh-nglereh itu alon-alon. Hatta la yatrra sehingga ora kepeksa sapa sahibu wong kang duweni ghadab ilal amali maring nglakoni melampiaskan bihi kelawan ghadab alal waji ing atase dalan ing atase cara al-mazmumi kang dicelok wa inna ma yu'ala juang ing pestine ditambani apa al-ghadab muring-muring indah hayajanihi ing dalam nalika tangine ghadab bimakjunil ilmi kelawan adonane ilmu wal amali lan amal, teori dan praktek, pengetahuan dan pengalaman. Amal ilmu anapun utawi ilmu fahuwa mongko utawi ilmu iku sitatu umurin ana 6 pira-pira perkara. Al awalu ta kang pertama iku yatafakkaru mikir-mikir angen-angen sapa wong fil akhbari ing dalem cerita-cerita alladzi sanuri tukang bakal nekake sapa kita ing akhbar fi fadlikat mil ghaiti ing dalem keutamaane nahan muring-muring utawa serengan wal afilan ngapura wal hilmilan sabar wal ilmihtimali lan betahake fayarghabu mongko seneng sapa wong fi tawabihi ing dalem ganjarane kadmil ghaidi fatamna'u mongko nyegah hu ing wong menghalangi hu ing apa syiddatul hirsi apa bangete bronto ambisi ala tawabil kadmi ing atase ganjarane nahan anita syafi saking melampiaskan saking melampiasake wat intika milan bales wayan taufiulan dadi padam lerem anu saking man apa wae itu muring-muring man kala ketika sapa Maliku benu Ausi benil Hadatsan wadiba muring-muring sapa Umar Sayyidina Umar ala rajulin ing atase wong lanang suwiji wa amarolan merintahake sapa Umar bidar bihi kelawan mukuli rajul fakultu nuli ngucap ingsun ya Amirul Mukminin khudil afwan ngalapo sira jupu sira cekelono sira al afa ing ngapura wa mulan merintahno sira bil urhi kelawan kabecikan wa arid lan mengo sira ngabekatlah anil jahilina saking wong-wong bodho fakana mengko ana sapa Umar iku yakulu melu maca melu ngucap sapa Umar khudil afwa ba'mur bil urfi wa arid anil jahilin fakana maka ana sapa Umar iku ya ta'amalu iku angen-angen sapa Umar menghayati sapa Umar fil ayati ing dalam ayat khudil afwa mau wa kana lan ana sapa Umar waqafan iku wong kang banget merhatekake banget mandeke akeh mandeke ngono ya akeh mandeke inda kitabillahi ing dalam sandinge kitabe Allah mahmatulia ing dalam kapan-kapan dibacaake apa kitab alaihi ngatasé Umar kathirat tadabburi tur akeh angen-angene fi ing dalam kitabullah fatadabbara mongko nuli angen-angen sapa Umar fi ing dalam ayat khudil afwa wa khallalan ngeculake sapa Umar ar-rajula ing wong lang mau sing arep dipukul wa amarolan perintahake sapa Umar bin Abdul Aziz
Khalifah Umar bil Abdul Aziz bidor biro julin kelan mukul wong lanang suwiji sumakoroa keri-keri maca sapa Umar bin Abdul Aziz qaullahu ta'ala wal kadhimina lan wong kang padha nahan wong kang padha ngempet kabeh al-ghaidha ing serengan utawa muring-muring. Faqala nuli ngucap sapa Umar lihulamihi maring ngapuna kawane anak buahe si Umar Khali ngeculno sira anhu saking rajul. Sekarang kita membahas, yang kita bahas sekarang adalah cara mengobati jika marah sudah muncul. Kalau sebelum ini yang kita bahas adalah cara mencegah supaya marah tidak muncul. Nah, ini kadung marah. Bagaimana caranya? Yakni dengan ilmu dan amal. Harus kombinasi dua ini. Tidak hanya ilmu kemudian tidak diamalkan, tidak hanya amal yang tanpa dasar ilmu, tapi kombinasi. Lah, sekarang yang berbasis ilmu apa? Ada 6. Yang berbasis amal urung tak hitung, urung roh. Yang berbasis ilmu dulu ada 6. Oh, nanti ada juga. Pertama, orang yang marah, sudah kadung marah itu, hendaklah mengingat-ingat, menghayati betapa mulianya menahan diri, menahan amarah. Alangkah mulianya menahan diri dari marah, mengampuni, memaafkan, bersabar. Itu hal-hal mulia itu. Kalau orang paham alangkah mulianya, kita bisa menahan diri, kita bisa memaafkan, itu pahala yang dijanjikan. Itu bukan main. Maka dengan kesadaran ini, maka dia ngejar pahala itu tadi. Nah, ngejar pahala, sehingga karena dia ingin ngejar pahala, maka dia tidak jadi melampiaskan amarahnya, dan amarahnya jadi reda. Jadi arep ngamuk, loh, mbak gak untuk ganjaran aku, kayak situ bentuk ganjaran gitu. Oh lihat dino aku tak jarak ibu-ibu ngamuk lo tak batal no untuk ganjaran. Malaikat yo ngono, ngerti mbok akali dah ya. Aku ibu-ibu tak catat, aku tak busek ganjaran. Aku mbok akali re. Ya, jadi dengan mengingat kisah-kisah ini, dia akan tahu alangkah mulianya bersabar. Nah, untuk ganjaran akhirnya iya tak pilih. Lapo aku mareng-goreng, dalong sabar wae. Umar bin Khattab. Suatu hari itu hanya Umar ya, jadi khalifah, marah pada orang. Marahnya Umar itu pasti dengan alasan dong. Tidak marah tanpa alasan. Disuruh mukul itu orangnya, itu pukul itu kurang ajar, bertindak sembrono, ceroboh, merugikan orang. Sudah itu pukul. Tapi diinstruksi oleh temannya, penasehatnya Malik bin Aus. Ya Amirul Mukminin, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'adil alil jahilin. Ini ayat Quran. Berpeganglah pada permaafan, berbuatlah kebajikan, abaikan orang-orang bodoh. Diwacano ayat itu, Umar iya. Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Khudil afwa. Jadi Umar itu kalau dipancing ayat Quran, diwacano ayat Quran, mandek deh, ngrungokno tenan, angen-angen tenan. Kan masuk Islamnya Umar kan karena itu memang. Mendengar saudaranya perempuan, sapa jenenge? Masuk Asma. Saudara perempuannya baca Al-Quran surat Toha itu kan. Ma anjalal Qur'ana alaika litashqa. Toha ma anjalna alaika Qur'ana illa tadhkiratan liman yakhsha. Tergetar hati Umar. Ma anjalna alaika Qur'ana litashqa. Aku Allah tidak menurunkan Al-Quran kepadamu wahai Muhammad supaya kamu celaka. Ya.
ma anjalna rizqa lima yakhsha, tadzkiratan lima yakhsha, menjadi pengingat bagi orang yang takut. Nah, umanang-anang akhirnya dia dengar apa dik sing mbok waca, sik delok gitu. Diwaca tenan, dipahami. Terus ya wis iki sing anu sapa? Padahal itu dia ke rumah adiknya itu goleki arep mateni, golek informasi Nabi Muhammad ndelik nek ndi ngono, arep dipateni. Malah ketemu adike nggo ayat iki. Terus akhirnya ya saiki terno aku Muhammad nek ndi ora, aku malah mbok pateni. Ora tenan ora situ tak pateni. Lha aku meh maca syahadat. Karena itu Umar itu tergetar hatinya kalau membaca ayat Quran. Itu Umar bin Abdul Aziz yo ngono. Iki padha Umare. Contohnya kurang siji ya, Umar bin Khattab, Umar bin Abdul Aziz. Tambah siji gas jane Umar Faruq itu jane siji. Sampeyan kowe nyarai kitab iki ya tambahi ya gitu. Tambahi siji gas. Umar bin Abdul Aziz merintahkan mukul, ini khalifah juga. Orang dipukul itu. Kari-kari di emata bareng arep mukul. Wal kadhiminal ghaidh. Ini wasari ila magfirati min rabbi wa jannatin samawati wal ardi lil muttaqin. Uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nah, langsung gak sida wis culno gak sida, jangan dipukul. Tuh. Jadi apa cara mengobati marah dalam perspektif ilmu? Nomor satu, menghayati betapa mulianya memberi maaf dan menahan amarah. Asane utawi kang kaping pindho iku an yuhawifa, yen to meden-medeni sapa wong nafsahu ing awake wong bi billah kelawan siksane Allah, wa huwa utawi yuhawif iku an yakula yen to ngucap sapa wong qudratullah utawi kekuasaane Allah alaya ing atase ingsun iku a'dhamu luweh gedhe min qudrati katimbang kekuasaan ingsun ala hadal insan ing atase iki menungso. Falau amdo itu mongko lamun ngleksanakake sapa ingsun, melampiaskan sapa ingsun godobi ing buring-buring ingsun alaihi ing atase hadal insan lam aman mongko ora bakal aman ingsun ayum dia yen tong ngleksanakake yen to melampiaskan sapa Allah Gusti Allah godobahu ing buring-buringe Allah alaya ing atase ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ahwajuma akunu utawi paling butuhe perkara akunu kang tinemu sapa ingsun iku ilal afwi maring ngepura. Faqat qala mongko temen ngendika sapa Allah taala fi ba'dil kutubi ing dalam sebagian kitab-kitab al-qadimati kang lawas siapna Adam. Uzkur ilinga sirane ing ingsun hat inatal dobu ing dalam nalika muring-muring sira azkur mongko eling ingsun ka ing sira hina angdobu ing dalem nalika bendu sapa ingsun fala amhaku mongko orang lebur ingsun ka ing sira fiman ing dalem wong amhaku kang lebur sapa ingsun ing man wa ba'atsalam wis ngutus sapa Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wasifan ing Pak Wasif ila hajatin maring siji ke hajat fa abtu amangko nuli telat sapa Wasif alaihi ngatasi Nabi falamma jaa maka semangsane wis teka sapa Yasif kala mongko ngendika sapa Nabi laulal kisasu lamun ora ana tawi kisos iku maujud la aujatu mongko yekti nglarakake sapa ingsun ka ing sira ai al kisasu tegese kisos pembalasan fil kiamati ing dalem besok dia kiamat. Wakila lan diucapake apa makana ora ana iku fi bani Israil ing dalem bani Israil sapa malikun siji raja illa wa ma'ahu kejaba iku sertane Malik hakimun supaya sapa wong ahli hikmah sapa wong bijak suwiji ida tiba
kang nalikane muring-muring sapa Malik atau mongko nyerahake sapa Maha Hakim hu ing Malik sahifatan ing siji lembaran fiha kang iku ing dalam sahifah mau utawi tulisan irham melasono sira al miskina wong miskin wakhsalan wedya sira al mata ing kematian wadkur lan ilinga sira al akhirata ing akhirat. Fakana mengko ana sapa si Malik iku yaqra'u maca-maca sapa si Malik ing sahifah hatta yaskuna hingga leren hingga antem meneng apa wadabuhu muring-muringe si Malik asal itu utai kang ping telu iku ayu hadira yen to meden-medeni sapa wong nafsahu ing awake wong akibatal adawati ing akibate ing kepungkasane permusuhan wal intiqamilan bales dendam wa tasammurul adwi lan ing temenanane musuh oleh usahane musuh limu qabalatihi maling balesi wong wasailatu mandang fi hadmi agrodi ing dalem ngrubuhake tujuan-tujuane si wong wasyamatatilan misui bimaso ibi iklan musibah wong wa huwa hale utawi wong iku layah lu ora sepi sapa wong adil maso ibi saking pira-pira musibah fayu khawifu mongko meden-medeni sapa wong nafsahu ing awake wong biwawaki bil ghadabi kelawan akibat-akibate kelan pungkasane muring-muring fi dunya ing dalem dunya ingkana lamun ana sapa wong iku layah khafu ora wedi sapa wong minal akhirati saking akhirat titik wahada utawi iki sales ayu hadira iku yarji'u iku bali apa hada ila tasliti syahwatin maling nguasaake siji syahwat dikuasaake ala ghadabin ing atase muring-muring walaisa lan ora ana apa hada iki taslitu syahwatin ala ghadabin iku min amalil akhirati setekang saking amal-amal akhirat wala tawabalan ora ana ganjaran iku maujud alaihi ngatasé taslit bi annahu krana sak temene wong iku mutaradidun iku miter-miter iku ora tentu ora jelas ala hududihi ing ngatasé bagiane ing ngatasé keuntungane si wong al ajilati kang ana donya yuqaddimu ba'duha ala ba'din yukatimu disiake sapa si wong ba'duha ing sebagiane hudud ala ba'din ing atase sebagian liyane ila ayakuna kejaba yen ta ana apa mahduruhu perkara kang dikuwatiri wong iku antasawasa yen ta terganggu alaihi ing atase wong fi dunya ing dalam dunya apa faraghatuhu apa qabre apa kesempatane wong lil maring ilmu wal amalilan ngamal amalan perkara yakni kang manfaat apa mahwi ing wong alal akhirat ing atase akhirat fayakunu mongko ana sapa wong iku musaban diganjar diparingi ganjaran sapa alaihi diparingi ganjaran alaihi ing atase sapa musaban iku diparingi ganjaran sapa alaihi wong sudah. Jadi mengobati marah yang sudah kadung muncul dalam diri yakni dengan ilmu dan amal. Pendekatan ilmu ada 6 cara, pendekatan amal nanti kita bahas ada berapa cara itu. Dengan ilmu yang pertama tadi sudah dijelaskan, yang kedua dan ketiga sekarang. Yang kedua itu kita menyadarkan diri kita akan siksa Allah besok di akhirat. Kurang lebih bilang begini, Allah itu lebih berkuasa, lebih mampu membalas kepada saya daripada saya membalas kepada orang yang saya marahi. Allah itu lebih apa? Allah lebih berkuasa melampiaskan kemarahannya kepadaku daripada kekuasaanku melampiaskan kemarahan kepada orang lain.
Jangan-jangan kalau saya ini lampiaskan amarah saya pada orang, besok di akhirat Allah juga melampiaskan amarahnya padaku. Kacau nek ini. Wah, padahal di akhirat saya lebih butuh pengampunan. Di satu kitab suci yang dulu ada tertulis begini, wahai anak Adam, kamu kalau marah ingat aku ya, supaya tidak jadi marah. Soalnya kalau kamu marah sekarang, besok kamu saya marahi. Karena itu kalau marah ingat aku. Maka aku ketika aku marah juga ingat kamu. Ya, uzkurni hinal ghadab azkurka hina aghdab. Ingatlah aku ketika kau marah, niscaya aku mengingatmu ketika aku marah. Ini antara makhluk dengan khalik, antara kekasih dengan kekasih. Nganggo prinsip iki, rusak. Ingatlah aku ketika engkau marah. Niscaya aku juga mengingatmu ketika aku marah. Wah, wes bubar. Nek ngamuk kon eling aku. Wah, tambah berarti nek aku ngamuk ya eling kowe. Maksudnya apa? Ya terus jadi tukarane ra barbar. Nabi pernah menyuruh Pak Wasif, tapi Pak Wasif lambat melaksanakan perintah Nabi. Ketika Wasif datang, Nabi ingin marah, tapi beliau tahan dan komentar, laulal kisos, la aujak juga. Kalau saja besok di akhirat itu tidak ada kisos, hukum pembalasan, yo kamu mesti saya hukum. Sif Wasif itu. Berhubung besok itu ada kisos di akhirat, ya gak situ. Soalnya kowe nek tak ukur, kowe nek tak amuk sampeyan aku yang akhirat diamuk. Gusti Allah, wis mulak ora tak amuk. Kuwatir aku diamuk. Aku ora wedi kowe lho ya. Kok darani wedi kowe. Bani Israel itu tidak satu pun nada raja kecuali pasti punya penasihat, hakim. Jadi ada raja pasti punya penasihat. Yang penasihatnya itu kalau rajanya marah, tinggal kirim tulisan irhamil miskin. Orang miskin itu jenengan kasih, jenengan kedah eling bakale mati, jenengan eling akhirat. Nah itu dicelat, disuruh baca terus sampai amarahnya reda. Itu namanya penasihat. Nah. Nek sengkuni beda, ngamuk malah ditulisi, yo malah dibumboni, diprovokasi. Jadi yang kedua caranya adalah mengingat-ingat akibat kemarahan kita di dunia, kita ingat akibatnya kelak di akhirat seperti apa. Yang ketiga, supaya ketika kita marah, cara mengatasi, mengingat-ingat akibat kemarahan kita yang timbul ketika di dunia, kerugian kita jika kita marah. Maksudnya ini, kalau marah kepada orang berarti memusuhi orang. Sadarlah bahwa orang yang kamu marahi, yang kamu musuhi, itu nanti menunggu kesempatan untuk balas dendam. Dan kalau dia sudah melampiaskan dendamnya, rasakan itu nanti kamu. Dan kamu, dia tidak akan melupakan kemarahan kamu, kebencian kamu. Dia akan mencari kesempatan. Tuh. Jadi cara yang ketiga, cara yang kedua itu ingat pembalasan di akhirat. Di dunia, yang cara ketiga, ingatlah pembalasan di dunia ketika kamu marah. Pembalasan dari orang yang kamu marahi. Tapi Imam Ghazali kritis juga. Yang ketiga ini tidak dapat pahala loh ya. Kowe jotos wong gene yo. Gak sido gak tak jotos kuwatir. Aku sumpah nek dinting-inting sekaten dalan. Ya, akhirnya tak batal. Lah, pembatalan seperti ini tidak berpahala. Karena apa? Ini hanya menguntungkan
kamu mikir supaya kamu selamat nanti saja, gak dicegat, gak dibales, gak diinting-inting. Tidak berpahala itu. Laisa hada minal a'malil akhirah wala tawaba alaih. Kecuali jika yang ditakutkan itu ada hubungannya dengan ilmu, dengan akhirat. Contoh, aku nek tak amuk wong iki, wih, engko nek wedi karo aku deh, engko nek sing diinting-inting santriku. Santriku tak wedinan ngono. Nah, iki dak sakake engko santri mulai engko. Wis ora ngaji deh. Wah, sakake wis ora tak batal. Nah, ini pembatalan. Batal melampiaskan amarah, tapi ada motif yang mulia seperti itu baru berpahala. Harus dibedakan dengan itu tadi. Motif membatalkan pelampiasan, tapi untuk kepentingan sendiri, itu tidak berpahala. Meskipun itu bisa meredakan amarah. Arabi utai kang kaping 4 iku an yatafakkara yen to angen-angen sapa wong fi kubhi suratihi ing dalem olone rupane wong indal ghadabi ing dalem nalika muring-muring bi an yatadakara kelawan yen to eling-eling sapa wong suratagorihi ing bentuke liyane wong fi halatil ghadabi ing dalem tingkah muring-muring wa tafakkara lan angen-angen sapa wong fi kubhil ghadabi ing dalam olone muring-muring fi nafsi ing dalam atine wong wa musyabahati sahibihi lan oleh dirupani wong kang duweni ghadab lil kalbi maring asu aldori kang galak wasabu ilan kewan buas al ati kang nyerang wa musyabahatil halimilan nyerupani wong kang sabar al hadi kang bisa nuduhake atariki kang ninggalake lil ghadabi maring buring-buring lil anbiya'i maring para al auliya ilat para wali wal ulama'i wal hukama'i wa yukhayyiru lan ngakon milih sapa wong nafsahu ing antara awake wong baina ayat tasyabbaha ing dalam antarane yen to nyerupane sapa wong bil kilabi kelawan asu piro-piro asu wasiba ilan piro-piro raja kaya wa radilin nasilan rina-inane menungso babaina ayat tasyabaha lan antaranya ento nyerupane sapa wong bil ulama iklan para ulama wal anbiya fi adatihim ing dalam kebiasaane ulama anbiya litamila supaya condong nafsuhu apa atine wong ilahu bil iktidai maring seneng anut biha ula iklan mengkono ulama anbiya inggana lamun ana apa kelakuan iku kota tetep isih sisa ma isih tetep mau sertane wong apa miskatun apa sisa min aklin saking akal al khamisu kang kaping 5 iku ayat tafakkara yen to angen-angen sapa wong fisababi ing dalem sebab alladiyat kang narik apa ya sebab ing wong ilal intiqami maring bales wayamna'u lan nyegah wayamna alan nyento nyegah sapa wong sapa sababu ing wong mingkat milgoi di saking nahan muring-muring wala budalan mesti apa wa yakuna yen to ana iku lahu kedue ghadab sababun apa siji sebab mislu qauli syaitan yaiku sebabane ucapane syaitan lahu maring wong inna hada sak temene iki man iku yahmilu iku nanggung sapa man mingka saking sira alal azi ing atase lemah wasigori nafsi lan cilike ati badilatilan inna wal mahanati lan tegese ina wa tasiru lan dadi sapa sira hakikon niku wong kang ina fi ayunin nasi ing dalem pandangane manungsa fayaqulu monggo ngucap sapa wong li nafsi maring awak atine wong maka wa utawi perkara iku ajaba gumunake apa maka ing sira tak nafina minal ihtimali tak nafina tumindak kasar sira minal ihtimali saking sabar al ana ing dalem iki saiki wala tak nafina hale ora sabar sira min khizi yaumil qiyamati saking inone dina kiamat wal iftidah lan kaweleh
diwelehake ida akhoda nalikane nyekel hada sapa ki insan biadika ing tangan sira wanta komalan bal sapa hada minhu saking wanta komala minhu saking qala rahimal ta'ala akhoda hada minhu saking makhud ngono ya watah dari nalan wedi sira watir sira minta suri saking yen to dadi ina sira fi ayunin nasi wala tahdari lan hale ora dadi wedi sira lan ora wedi sira min antas suri saking yen to dadi ina sira indallahi ing dalem sandinge Allah wal malaikati wan nabiyyin famahma kadzuma mongko ing dalem kapan-kapan nahan sapa wong al-ghaidha ing muring-muringe fayam bagi mongko patut apaan yakdima apa yak lumayan to nahan sapa wong hu ing ghaid lillahi krana Allah wadhalika utai mengkono kadmulillah iku ya azimu ngagungake sapa sapa Allahu ing man indallahi ing dalam sandinge Allah fama lahu walin nasi fama mengko utai apa kulahu kedue wong walin nasi lan kedue mansa wa dallalan ina sapa man wong dolama kang ningaya sapa man hu ing wong yaumul kiamati wa dilluman ana ya wa dilluman utawi inane wong dolama hu yaumul kiamati kuasaduleh banget mindulihi katimbang inane wong lawin takomalaman bales sapa wong halana ing dalem saiki afala yuhibbu ana ta mongko ora seneng sapa wong mazlum maksude anya kuna yen ta ana sapa wong huwa ya wong iku alqaimah wong kang ngadeg idanu dia nalika diundang-undang yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat apa sing diundang liyakum becik ngadega sapa man wong ajruhu kang utawi ganjarane man Allah wajib ing atase Allah fala yakum mongko ora ngadeg sapa ilaman sapa kejaba wong afa kang wis ngepura sapa man fahada mongko utai tafakkur wa amsaluhu lan sepadane hada mima'arifil imani iku setengah saking pengetahuan nek keimanan yang bagi ku patut antukar roro an apa yuro ayu kariro yen to bulan-balene saka wong hu ing hada ala qalbi ngatasé atine wong asadisu kang kaping 6 iku andiak lama yen to yakinake sapa wong ing ana godobahu satemene muring-muringe wong iku minta ajubihi saking ta'ajubi wong gumune wong minjarone syai saking mlakune suwiji-wiji mlakune perkara ala wifqi muradillah ing atase nacoki kersane Allah la ala wifqi muradi ora ing atase nacoki karepe wong pakai fayaqulu mongko hale kaya apa ngucap sapa wong muradi utawi kekarepan ingsun niku aulalih utama min muradillah katimbang kekersane Allah wa yusikulan parak-parak apa an yakuna yen to ana apa ghadabullahi bendune Allah alaihi ngatasé wong adamu luweh gedhe min ghadabihi katimbang muring-muringe wong cara mengatasi amarah yang sudah kadung bangkit ada dua, yakni dengan ilmu dan amal. Yang dengan ilmu ada 6 cara. Cara pertama, kedua sudah, ketiga sudah. Sekarang tinggal keempat, 5 dan 6. Yang keempat supaya marah kita terkendali, yaitu kita membayangkan betapa buruknya wajah kita ketika marah. Da piye carane? Yo kowe eling-eling nalika wong ngamuk. Pernah kemarin pasti kamu melihat ada orang yang sedang marah. Rupane kowe eling iku. Kira-kira kowe nek eling wong ngamuk iku rupane eling. Itu nanti akan berhenti. Jubile eling. Tidak hanya wajahnya tapi ini orang marah itu seperti digambarkan seperti anjing yang buas, anjing yang suka menyerang. Sementara orang yang pemaaf itu
orang yang disamakan dengan para nabi, para wali. Silahkan pilih, mau lo ikut anjing atau mau ikut nabi, ikut wali. Itu yang keempat. Jadi alangkah buruknya wajah, ekspresi dan perilaku orang yang sedang marah. Sampai digambarkan kalau marah seperti anjing, kalau bisa menahan diri seperti wali. Yang nomor 5, yaitu mengapa fisababillati, mengingat-ingat, menghayati, kontemplasi ya. Sebab kemarahannya itu apa? Sehingga dia perlu melampiaskan. Ya. Misalnya, biasanya dibisiki, kowe kok gak ngamuk? Ya tersinggung cara aku. Ya misalnya gitu. Disuruh tersinggung terus marah. Lah, kalau tahu pemicu kemarahannya itu, maka nanti kita atasi dengan pemikiran begini. Kalau tak lampiaskan sekarang, ya. Memang kalau saya tidak melampiaskan, saya dianggap pengecut, dianggap penakut, tidak buah surah lanang gitu. Memang saya begitu. Tapi itu kan di dunia. Kalau saya terus kemudian marah, malah saya lampiaskan, saya dinilai hebat. Iya, tapi ini di dunia. Di akhirat sebaliknya. Saya itu direndahkan orang karena tidak marah, dianggap rendah, dianggap pengecut, penakut gitu. Sehingga dianggap dihina orang gitu. Tapi kan di dunia. Gitu. Gak apa-apa, yang penting di akhirat justru saya dimuliakan oleh Allah. Tapi sebaliknya kalau saya nuruti, saya marah, memang dapat aplaus, dapat si supporter dikeploki ngono ya hebat. Tapi itu di dunia. Di akhirat saya berhadapan dengan Allah. Lah kok saya mengabaikan Allah itu loh di akhirat. Demi dunia ini, demi yang kejadian dunia ini. Kok mosok saya seperti itu. Yang keenam, yang terakhir, ayat lama udah minta ajuwi jarur saya ini, menyadari bahwa marahnya dia itu dari takjubnya dia. Gini. Min jaru ala wifki muradillah la ala fi muradi. Jadi kemarahannya dia itu dia kendalikan. Ya, karena Allah ingin kita tidak marah. Tapi kita justru malah ingin kita lampiaskan. Allah sudah menghalangi, kok kita ingin melakukan. Nah, jadi 6 kesadaran ini basisnya 6 kesadaran ini memang harus diilmuni. Dengan kesadaran ini amarah kita, tapi baru sadar saja loh ya, belum dipraktekkan. Nah, nanti cara mempraktekannya bagaimana? Jadi wa amalu fa antaqula bilisanika. Wallahu taala alam bisawab. Al-Fatihah.